Bapak-bapak saman ni siang niki nangkap seniwati dulur-dulur sami angrawuhi mugi-mugi pasami agak bakti pak pasang lali jenenge pak sinten pak? Pak Samani. Ibu-ibu Samani siang niki nangkap seniwati dulur-dulur sami angrawuhi mugi-mugi ibu saged dadi bu bus Samani matur nuwun. Prasasat anggugah rasa nyoto dadi kembang lambing ngemban papan yen ngendika nibadah datan ke anda keh priyo kangka yung yon kembang tiso karang anya natyan micil saka gunung neng ayune tumpuk kuno yen lelungan nganggo kerudung ora bokal akeh kang kayung yon ngembak papan yen ngandika pantes dadi kembang desa ngibadahe datan kendhat rina wengi ora lali salat kembang desa karanganyar yen sinawang tansaya sumunar duka hati monggo kang sabar dikatuk sabar rasa sakak bawa mimpi besok kapan kon ku bisa nyanding sira kembang desa kon ku mikir nganti buyar mergo kembang desa pun wengis
satune saing karan sor kerap mandape. Solat kembang desa Karanganyar yen minawang tansaya sumunar ayu nek aku gati esem maneh rasa sangka gawa ngimpi besok kapan ku bisa nyandeng siro kembang desa kon ku mikir nganti puyar mereka kembang desa Karanganyar. Nyanding siro kembang desa
mikir nganti puyar mergo kembang besok karakannya. Ikan nyuwun payu soterop bego dina srawung adik rasa nandang uyung yen kerep ketemu dik mong kangen asiramu srawung lan ketemu ning isor deropan laras gendeng tresno gendeng ning atayuban rina wangi wero dik klebate lakumu yen pinuju nyawang adik kepencut hatiku jane pengin nyandeng nanging mung pratapan apa iki jenenge tresno sarate rupan yen tan weruh sedina kaya setahun antu-antu tak rewangi ngamon yen wis teko rasane nendo dolego mesem guyu semune anggodo tak suwun ketemu dek neng ati rupan kene kepandengan bekso dek ora tak lalekne masa sandingan jajar lelungguan abot-abot etresno ono sorate ropan
ojo nganti udar ilang musno. Bu ibu zamani Sur. Ola buka gending. Yo sapa sing jalu monggo? Yen asliramu padha gelem ngudho rasa. Urip iki kaya lakune rodha. Ngisor dhuwur iki wis cinta. Ora perlu padha angrasula yen ing dhuwur aja lali mring sak padha yen ing ngisor aja banget ngrasula ngelingono urip mung sak drama sumara kang kuasa wis sapira gedene sengsara yen dinampa kanthi lega lila kinatinan tabadrone ing rasa wakasan mung mandek dadi coba triprakara dodo raja kilaan pati para manungsa ana bisa anggerui luwe becik ayo padha memuji pula warga amangge basu prakara dudu rejeki lan pati
sedremong lakoni Pak urip niku Pak Ji. Nggih nyuwun pangapunten. Wong gawe niku kaya wonten iki tempatmu. Yo kok. Yen sliramu Dodo Raja Gelan Pati Poro Manu.
manungsa ana bisa weruhi luwe becik ayo padha mamuji kula warga amangge pasuki
tungkul nunggal gagasan satematiko mimpi tripa tripi Terima kasih.
banjir tapi gunung ya. Tak jagati aduh besem dapat batu noras rohonto tak kandeng Thank you.
sekro kukowe wes krangko bali wes mo wes mulio nanggonmu dewe dewe Tuhan dur kelingan anak lanang Mahmuten, ini mas syukur bisa nyawa gunung desa tadi rejo dene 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 ora ilang gane pada
sing marai lolo tresno apa ingati sara tresno kang tak tampa kaya sunar rembulan purnama pripatmu tanda
wonten langen tayub wonten ing siang punika dumateng jenenganipun Bapak Samani. Bapak pilih wonten kirang lang langkungipun anggen kawula ngaturaken wontenipun langen tayub tapi pagelaran langen tayub siang antos sonten kalau nyun pangapunten ingkang sak kata-kataipun insyaallah mangke sak sampunipun salat isya badhe kalajengaken malih pramila nuwun dumateng sagunging para pandemen langen tayub liginipun wonten ing lingkungan mriki nggih nyemengaken mangke dalu dipun lajengaken malih langen tayub nggih sedalu ngaten mangkaten semanten sonten menika sugeng istirahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun.